kelayung-layung tangise wong kang wedi mati. Gendong ono kunceno yen wis mati mongso urunga ditumpak ke kereta Jawa rodane roda manungsa ditutupi angan-angan disiram banyune kembang. Ana tangis kelayung-layung tangise wong kang wedi mati. Gendong ono kunceno yen wis mati mongso urunga ditumpak ke kereta Jawa rodane roda manungsa ditutupi angan-angan disirami banyune kembang. Gusti Allah kula nyuwun pangapura ing sayangi wis ora ana guna.